Kok nalon malah saya banter. Mbak Seatos. Ayo, asing keset yo kowe kok yo. Iki jane nek go joget pinak buat lho. Tong tak dang. Kowe iki cukup nyekelime karo enti ini iki sapi kok. Monggo kok pengen enti jenengan yo piye? Enti, engko nek aku kurang banter tak ceblek. Are neblek piye aduh kok ngono ana neblek. Mak. Mak. Eh mesti mau sore ndelok streaming iki guyu dhewe ta. Heeh. Ayo dilanjut Mbak Tatin. Yo, jumeneng Mbak Tatin. Mangga. Kangen. Wong kangen ngene-ngene rasane. Rindu-rindu wong ayu gusine biru. Gusine sapa? Gusimu kuwi. Ora ya. Aku main terus ke rindu-rindu wong ayu gusine biru mau. Iya. Ya. Nggih. Ayo Tin. Napa, Pak? Nembang apa salto? Iya. Nggih, Mas, enten pamundutan napa? Ora ana pamundutan, siji mau wis diaturake iki kangen tok iki. Lho. Oh, nggih. Ya, bebas saiki arep anu intrak apa jenenge arep nembang apa-apa sak karepmu, bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Pelok barang? Nggih. Wis lah. Kok rada aneh iki tebane apa? Kelinci ucul. Wah, ya kelinci ucul. Aneh mboten, ora aneh to? Ora, apik-apik kelinci ucul. Lah pripun, tamat. Ya ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundutan e. Ora ana sapa sing nyuwun? Saking wauten HP kula. Ora, saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang teng mriku to. Oh, soalnya Japri. Nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir neng nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu kuwi neng nggon aku wong kene iki komandane aku. Apa layang tok ndek neng nggonmu? Mboten, ra ono yo. Asa ora aku ra percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isine ngamplop tok. Mau layang Paudu. Layang Paudu. Anu Elisa. Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS. Layang. Layang. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa daku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhek. Nawala dinggo dalang ki lancang. Mula kok saya suwe penganggone saya akeh, penganggone saya akeh. Napa lho? Aku ngendhek panyunan lagu kok mulane kok ke telung dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku bol dindek ngene ta ndek pisan kok le anjenengan ki bendina nadai kuwi nadai apa panyunan kuwi mula mobile akeh ayo mripatmu rak ya weruh to tak keke kas ora ya bubar kae tak nyondo sing dikeke ming 100 sing dimplep 400 aku iki hakku kok. Ayo, gini aku pengen nyekel si jiwe kok dia ngomong ke. Ya ora apa-apa ya, aku jenenge nyalahi peraturan. Isunera kaya ngono kuwi nek ana layang gak aku. Mboten nggih, ming Japri. Ngerti Japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh. Cak ngono ki ora? Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho, Nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu ning ya kok. Sesuknya aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodho barang ra mbleh pitik. Iya. Lah. Hati pas bleke pitik pirang-pirang le njaluk ngapura liwat Jepri. Pitike yo ming mambu ra dipangan. Iya. Jepri apa Japri? Japri. Aku mulane nek di Japri ki ra tau tak bales kok. Heeh. Kok ra dibales? Ayo wis ora ana sing teko ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek sak anu Idul Fitri kae moro regutu, none sapa. Saiki ora ming liwat kasungging ukur ingkang sae. Dendang pangkur Semarangan angripta wijiling pangapura. Kok ke anu wara. Ming liwat Japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do moro.
tak siapke lho ning omahku iki. Siapke apa? Boleh pitik kowe papat sing urip loro. Lah nganti ro priwangku takon lho sing urip sing ngono, ngene ana sing kira-kira sinden teko jenenge Tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rene meng dibuleke gembos e. Utuh pitik. Lah jare kowe senenge gembos. Ayo tak boleh gembos. Lah omong kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembos. Ya, kok ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo ngono aku kan nek meng gembos e. Ayo sak aku ndono tak jajal. Eh? Jajal apa? Gembosmu. Ya, rasane padha gembos-gembos liyane kuwi kok. Kurang. Ya, mesine beda nek kene ro Sentolo Kulon Progo iki mesti ana rasa bedane. Ya ming nek ngono aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbok. Lah aku sing tak senengi sing kuwi, aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Mongko ngono aku ora lho. Nek aku senenge ngono mulo sok nek kowe goreng dingonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae lah dicuwili enak banget. Lah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gos. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Eh? Ora enak. Ya enak wae. Ya tergantung sik mangan. Aku senenge ngono. Ya sik rasane nggo namu kowe. Lah nangane sapa? Ha iki nangane sing namu. Sing gosong. Namu gosong ora. Banjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kagete terus langsung semaruk gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Eh? Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sini. Sinden nek latah apik. Oke, nembang. Jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kowe gek diwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngemplep dhek 100 kok ora. Kula kira ngemplep lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Eh ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Muni kono ketok kok aku weruh kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Nah, gelange tambah gedhe. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pinamir iki apik lho, iki apik lho. Iki nek aku ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mbok, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya mung janganan dadak dabul-abul mung arep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone kae mesti alah ya ampun, ya apik banget lho bayeme jane lah. Nanti suarane krimping krimping krimping. Ning arep pamer. Atan kok capo nek bakule sugih untune Mas Tok 900. Wes ora bales. Iya, iya. Nembang sik nggih. Guyu terus engko ndak gerok. Sesuk nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki ya iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek tirogoh lho. Ra. Lah? Ora apa-apa. Lah nek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Iye wong sinden kok. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta, Bima ta? Ayo. Ya iya, nek iso ngandak ini berarti engko anu apa? Apa sing dadi penginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Raga ning ora tekan e. Ah, ra bae. Yakin ora tekan e. Tekan bae.
adoh jebulane adoh. Lah nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Nek gayane muni ada iki lho. Kurang sithik e. Ning jane ning kene wis gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Untung Bima ku mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem. Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Sarep muni lho. Ha iya gawe wis. Mangke iku. Pak iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to. Ah nek ngejak omong bareng. Heh? Ngono. Le ora sopan le. Heh? Ngono. Kaya ro kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ah, aku ora omongan ro kowe rasa dalem. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Ah, urung-urung kok takon daleman. Dalem, Pak. Oh, dalem. Lah. Oh, lah. Wis tuwa rada. Ya men ora tuwa. Ora kaya kowe iki kaya ora budek. Ora ya, Cik Nom. Aku kok budeke banget kok asline. Ya ora. Ya heeh. Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe dicluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Nek kula maame. Apa iki? Eh? Ah, budek ta. Jenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Awak iki piye? Eh? Ha. Napa e, Pak? Lah ora krungu ya ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semoh aku. Mung dasare kuwi ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, heh, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le mau ora. Wong sing ngene apa iki? Eh? Ha, ada. Piye? Ya ampun. Budek kok ra ngaku. Tepung gelang mongke. Suarane iki. Heeh. Enggak ada. Kok budek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong kok aku nas suarane apik mah. Heh. Pak Seno. Heh? Anak kuwi ketok ora cetha. Nek kuwi ketok ora cetha ya Pak Seno wae ngono ya. Wong sasumpah mrih heh ngono. Padha le bosok. Ayo ben. Wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Orang nyepelek kan yang bosok. Ayo. Apa saya doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tangan ganti mau karo. Yo tengahnya. Saibo bunga ing atiku bunga rasaku. Ayo sing rasane. Nah. Aku yo kamu nih terus. Diam, Pak, diam ya. Yen
Jakarta. Sekolah ngisor pon dhuwur. Pon dhuwur. Ya. Yen mule bakal tak pondong. Ngono, sekolah dhuwur penake cengkoke di kon dhuwur. Ora mangke. Tak kunci. Sungkah. Aku iki latah kok. Sing latah iku kowe kudu Orisa. Lah kowe iki saremuni lho. Asale dadak digembok barang. Cetok kene arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mule bakal tak yen mule bak. Piye ora? Ayo. Ayo. Mulane ora sindhen kok cerewet wae. Barang saiki jengkoke kleru ayo. Meneng apa mulane ora ganggu wae. Eh? Ora eh? Iki rasa sido digongke wae. Ya digongke kok ya. Lara gonggonge. Ha iya ben. Ah wis gongke. Sekolah ngisor wae ya. Ya mana tau. Aku sing ngayal banget aku. Aku seneng sekolah dhuwur kowe sing ngisor. Ayo ora gathuk. Yen mule bakal tak pondong. Yo pondong. Ya yeah. Ngubengi kon dangdut alon wae yo. Hah? Yu Ayu. Piye? Eh? Napa? Nah iki asline iki bosok tenan yo. Oh enggak, kowe do krungu aku muni piye? Ora tak krungu to? Lah aku lha. Kono mesti eh. Kula lagi omongan Le Wahyu lho. Rumah saya koyo omongan ro buta cake. Ha sik eh. Celah. Ha iki nek buta cake semene teneh gapite sepiro? Oh, ha tak gapiti aja kowe aku. Eh. Yo. Dandute yo sak karepe sik ngendang kok ngaku. Oh, aku njaluk kok. Eh sak-sak ya. Njaluk ya. Tang tak tak tang tak tak tang. Ah. Men delok Leo joget iki piye? Iya. Enggak aku nek banter ora arep joget. Awake gedene semono kok joget banter kok ora tau gelem. Iya. Blombyor, blombyor, blombyor. Iki ini sudah tak taleni enggak gombyor-gombyor. Ah, kalau kalau dilepas ya gombyor. Kalau di rumah ya gak tau lah. Iya. Ngamben iso kebak. Kebak apa? Kebak apa? Ayo kebak embung ya. Eh. Iya. Iya. Ngepengi I'm
Jeng. Aku ora ngampale jem-jem. Jeng. Ngono ki mingkari ngobake pundak kok. Oke, engko njajal nek iso. Ha iya, wong ora sekene iki. Tenan ki napa? Lah ngopo? Wong aku gemerem-gemerem. Lah aku nek kene kon meneng wae tenan-tenani sing nanggap. Aku ki diundang mayang kono omong malah ora entuk. Omong gemumong wae wong. Bah. Sehatos. Ayo, asing keset yo kowe kok yo. Ha iki jane nek go joget nak buat lho. Tong tak dang. Kowe iki cukup nyekelime karo entik. Ini iki sapi kok. Monggo kok meng entik-entik jenengan yo piye. Engko nek aku kurang banter tak ceblek. Are neblek piye adoh kok ngono ana neblek. Mak. mesti mau sore ndelok streaming iki guyu dhewe ta. Heeh. Dibaleni. Iya. Apa itu nang Mbak Tatin? Iya. Ayo arang sinden keras iki ngono kuwi nak. Iya. Koe nek ora aku wis ora ana sing ngungkuli kerase. Iya. Dibajetake saiki Mbak Elisa Orkarus Alaso, monggo Mbak. Iya. Gue nek mungsuh tak jodoh ke Elisa malah mesake Jabar kumeng di mata-mata ke malah ngerekosa. Boten nggih pak. Iya termasuk. Boten mata-mata ke. Kan ini Mas Fajar Jafar. Kan sebagai contoh. Padha karo bengine iki to. Siapa? Padha karo bengi iki lho. Bengi iki. Bengi iki kan ono tentang iki lho Banyuluhan dinas sosial iki kan. Kan Mas Jafar iki sajane salah satu ne iki apa jenengane PMKS. Penyandang masalah kesejahteraan sosial, salah satu orang yang difabilitas ya. Dadine iki kudune deknen iki sik menerima. Tapi kan delok Mas Jafar iso tekan kene, iso golek duit, iso menafkahi keluargane, berarti ne dek ora menerima tok, dek tetep berjuang ngono lho Pak. Oh. Dadi inspirasi. Iya. Ngono. Iki dadine arti iki mesti ceritane ngopo iki? Acarane iki lho Pak. Sopo iki acarane halal bihalal. Halal bihalal. Terus apa meneh Pak? Terus Hari Bayangkara. Hari Bayangkara. Terus yo kuwi penyuluhan dinas sosial kuwi. Jenengan ngertos mboten niku? Apa nih? Niku PMKS kalih PSKS niku lho. PSK ngerti aku nek PSKS ya. PSK apa Pak? PSK ki pesepak bola kompetisi. Oh,
apa siapa bola kompetisi. Ora iki ceritanya tentang penyandang masalah kesejahteraan sosial. Karo sing siji nenek rasalah ki tentang potensi dan sumber kesejahteraan sosial. Jadi nih masyarakat kuwi dituntut sing merasa mampu ki ngewangi sing ra mampu, ngono lho. Nek sing PMKS ki sing ra mampu, nek rasalah lho iki nek nek ana sumbere yo mbok menawa iso berbincang-bincang ning kene yo syukur. Iya. Tapi nek rasalah itu kita sebagai misalnya kita merasa punya, kita berarti PSKS itu karena bisa dilakukan oleh orang 18 tahun ke atas. Nah, dia merasa dua-dua, luweh yo iso memberi untuk yang PMKS ngono lho. Sing dia merasa tidak apa tidak saling mampu. Membantu ya. Iya, sing dia iki punya masalah sosial dadine ora orang dua-dua kakean utang, mbok menawa kowe kakean utang ora, Pak? Kowe golongan ngendi maksudnya? Aku ki golongan ya sok-sok ya utang. Ya aku dunia sing memberi ngono iki ya, menyadarkan kita. Lah ya bener, kudu-kudu ngono kok ya. Ya pancen bener ngono ya mak iya. Sing mampu ya memberi yang tidak mampu ya, itu. Nah, misale ra mampu secara duit ya paling ora mlebu organisasi masyarakat ya iso lewat tenagane. Ngewangi ngono-ngono kuwi, Pak. Dadine iki kita tidak terus meminta terus nek iso nek duwe ya ngenehi sithik rong iki tetep ngenehi. Ngene ceritane ngono. Paham Doro? Paham. Oh iya. Soalnya aku ora paham ya omonganmu ting pecotot ra karo-karone lho. Apa pecotot iki piye to? Ting pecotot ra karo-karone lho. Lah iya iso ali ngene, Pak. Ya iya. Lah dadi aku le memahami iki rada kesulitan ning ya iso ning ya rada kesulitan mergane ya ting pecotot kuwi. Nek pecotot iki kaya sing jemek-jemek, emang e lambeku jemek. Lambemu jemek nek do kasar kae lambemu jemek. Iya. Ngono ya. Matur. Dadi iki mau ya ditripi saka Dinas Sosial kon mensosialisasikan tentang Dinas Sosial mau wis tok aturake. Iya. Ngono ya, Mak. Kaya kaya pengamen-pengamen barang kuwi utawa apa gelandangan-gelandangan kuwi ora entuk saiki ning perapatan-perapatan kuwi ora entuk. Iya, ning pertelon ora apa-apa. Iya. Aja, nah iya kabeh ora entuk perapatan pertelon ora entuk. Iya. Kuwi mergo sing menehi karo sing njaluk padha-padha entuk denda. Entuk denda bener. Lah iya. Ora oleh ngenehi ning dalan-dalan. Heeh. Nek ngenehi ning panggung wae nyawer. Malah guyu dhewe. Iya. Oke. Ayo karo nembang Mbak Elisa. Nggih, nembang napa, Pak? Terserah kowe iki. Ana sing nyuwun kangen iki lho. Soko kangen. Soto rejeki. Oh iya. Keluarga Bapak Budi Sutrisno Soto Rejeki Jalan Panembahan Senopati Karasan Palbapang Bantul Ngayogyakarta. Yo. Kula mboten apal tapine. Ngangge catetan nggih. Kangen. Kangen pitung yuk. Sasi nika to? Hah? Pitung sasi nika to? Ambo. Aku ora tau ngitung kok. Pitung sasi yo men, pitung sasi yo men. Wis arep lahir yo men. Iya. Pitung sasi, nah, dibawani kangene. Nggih. Kanganku tanpa upama mong sliramu kang dadi terenge. Hati-hati lho, nek sing ngandani tatin sok dijlomprongke. Ah digowo wae. Nanging hamong leledo neno neno kala dina ke
ate sliramu nate ngendika tresna lahir truse Senangku
oke? Ya ya. Matur simpang. Saka Bapak Budi Sutresno Soto Rejeki. Ya, esuk kon mampir sa. Nggih, sesuk-esuk to, Pak. Nyoto. Oke banget. Sinden kok mung panganan. Ya ora apa-apa kok ya. Nyatane ya mbok menawa Elisa gelem mampir neming kelangan sak mangkok ora ya. Ora bakal tuna ya, Mak. Wah, pokoke Mbak Elisa iki ya pinter dheweke tanggaping Sasmita, ben kon penyuluhan apa jenenge iki? Dinas sosial ya terus sinau. Ya, matur sembah nuwun.